Artine kowe iki ketoke lair garwane Duryudana. Ning batin kowe iki sambung tresna ya. Kurang guyu. Sambung tresna ta kowe? Batopet kowe. Kowe aja ngawur. Aku sambung tresna karo sapa? Banyak. Jare menungso apa banyak? Banowati aja guyon. Aku ora seneng guyon Banowati. Tegese akeh sing sambung tresna karo kowe. Kowe wong wadon sing gampang kepilut marang baguse wong lanang. Kowe wong wadon sing gampang keser-keser. Nek karo wong lanang sing bagus. Mula ora aneh nek kowe tresna karo Janaka. Lairmu kowe nang Ngastina, ning batinmu kowe nang Madukara. Kowe mesti ngladeni Janaka. Pendak Janaka tekan kene mesti lawange tak tulisi baru keluar, ngono ta? Men ora ana sing mlebu ning Taman Sari, ha ta? Tobat gajah kok lambene, ora lambene serius iki. Ya ora. Apa kaya ngono kuwi patrape Prameswari? Apa kaya ngono kuwi sipate Prameswari? Prameswari iki dadi patuladaning para kenya-kenya sak negara Ngastina, mendho nulat karo Prameswari. Nek Prameswarine tumindahe kaya ngono, kaya ngapa kanane kenya-kenya Ngastina kene? Hah? Kok iso mulang ora Banowati? Iso mulang ora? Iso dadi contoh apa ora? Iso dadi patulidan apa ora? Kebangetan kowe Banowati, anak ratu kok lelemeran. Kowe iki anake Prabu Salyapati Mandaraka. Kudune ora duwe sifat kaya ngono. Lah kok dadi kowe wong wadon sing lobok kembene kendho tapiye. Ngladeni karo Janaka. Parat. Tobat. Suaramu nglarani ati pancen tak sengaja. Nek ora tak larani atimu, kapan kowe impas apa to? Maksudnya piye maksudnya? Eling lho, insap. Intap. Kapan kowe intap? Kapan kowe eling Purwadasina? Hah? Tobat, ora tobat. Apa aku kon duduhke pengenepan sing tak nggo ketemu karo Janaka apa piye? Aku ngerti aku. Meng aku ora tau ngomong. Aku paham aku. Soale nang kono kuwi oke wiyaga sing wis tercatet nang kono kuwi.